saya berperan sebagai ayah. Saya Dewi Rulianti berperan sebagai bawang merah. Saya Saudatur Rohdia berperan sebagai Simba. Keluarga cilik sawijining desa. Keluarga kasebut dumadi saka bapak, ibu, lan putri sing ayu. Bocah ayu iku mau jenenge bawang putih. Sawijining desa ibune bawang putih. Bawang putih lan bapake sedih banget amarga kedadian kasebut. Ing desa panggenané bapak lan ibune bawang putih ana rondo duwe anak siji, jenenge bawang merah. Ibune bawang merah karep dolan lan gawa panganan menyang omahe bawang putih. Surat nuwun. Amarga ibune bawang merah karep dolan menyang keluargane bawang putih lan bapake bawang putih ngrasa yen dheweke serasi karo ibune bawang merah. Bapake bawang merah duwe niat ngerabi karo ibune bawang merah. Bapak rapi kali bawang merah. Sakwise oleh persetujuan saka putrine, bapake bawang putih sowan marang ibune bawang merah kanggo nglamar. Akhire dheweke nikah karo ibune bawang merah. Dheweke manggon sangisore griya karo bapak lan ibu bawang putih. Wiwitane bapake bawang putih lan ibune bawang merah kabeh katon apik. Merah. Bapak oke kerja ing kota. Di sawijining dina nalika bapake bawang putih ora ana nang omah. Awise kedadian kuwi, bawang putih ngerasa sedih banget amarga saben dina kelakuan ibu tirine lan mbakyune tambah parah. Bawang putih ora gelem nambahi emosi ibune. Mula iku, bawang putih mulai nindakake apa sing didhawuhi ibune lan mbakyune. Nalika dheweke njupuk pungkasaning dina iku pisan, bawang putih menyang kali kanggo ngumbah sendhange ibune. Nalika dheweke njupuk barang, bawang putih ora weruh yen sendhange sing diomah hanya gawa banyu. Bareng ngerti yen sendhange ilang, bawang putih kuwatir banget lan banjur iku goleki sendhange sing ilang. Bawang putih sedih banget amarga selendhange ora ketemu. Dheweke mutusake milih jujur nang ibune. Memandangkan bawang putih ketemu gubuk lawas, ing gubuk kasebut bawang putih sregep banget ngrewangi simbah putih. Dheweke gawe simbah putih kasebut krasa seneng.
bawang merah sengaja ngilangake selendang. Banjur dheweke ketemu Mbah Putri. Sabanjure iku, bawang merah ngrasa puas banget amarga dheweke ngrasa yen bakal olah emas luwih akeh saka bawang putih. Sedina iku bawang merah manggon karo Mbah Putri. Saksuwene karo Mbah Putri, bawang merah mung males-malesan lan ora nindakake apa-apa. Nalika wayahe bawang merah muleh, Nanging jebul sing metu saka wae mau dudu emas lan permata. Nanging ula gedhi lan berbisa banget. Ula kasebut langsung nyerang bawang merah lan ibuke nganti pungkasaning mati.